Mboten ketok. Alah calon. Lah nembe ketemu kok ngangeni pripun ya kok? Wis tak umbar lho. Selawe sak metengku lho jane. Lah kapan iso pol-polke arep melu Wisnu Laras kan ndek iki sore aku wis dandan lho. Kok teko kene nggo disia-sia. Kok ora ngangeni iki lho. Piye to Mas? Lah kok marah gagas aku ki piye to kowe? Nyamar sik. Kok tak manuk piye to? Omongan kok cacik, engko tak manuk sik ngono kuwi. Oh, siap Mas Areng. Terima kasih. Kowe kok alah aku apal, Mbah. Iki wis kecan karo yange gareng. Oh, selak ingin gitu ya. Kaya ngene lelakonku.
cocok. Mas Wisnu mau mesam-mesem ae Yusuf. Sidane kangen aku to, Mas. Oh. Hei. Eh. Hei. Ketoke anu. Rombongan trobol kae guru kupi wedang kae piye rombongan trobol? Ketoke anu. Cocok, Mas. Mbok cocok ngono lho. Lekman bibir. Halo, Pak. Oh, lala kene. Kaya ngene lala. Aku kok. Pak Triarsono seminggu iki petuk aku wae kan sudek. Oh, jelas berarti. Jelas Pak Tri. Aja semalam Terima kasih Mas Warito. Kendangane.
Susah dilakoni Pak Somo. Ora rek. Ora. Susah ya ben dirasane ngono dhewe sudine men. Iki serat cetha. Yo, ya kan. Au. Anu niki mangke bablasan Mas. Dadi bar campur bar kawaitan iki mangke jam 4 teko jam 8 ganti hiburan. Heeh. Setel ke YouTube legowo musik kok bengi ledekan. Cocok. Bar ledekan. Bule-bule. Tak kira wayangan. Oh, ledek ra teko. Wis kelenengan wae neh. Cocok. Ojo ganti pasangan. Bayan selamat menikmati. Sing nyoteng di rodo. Rodo rene. Bocah kaya ngene. Bocah kaya ngene. Mau jare digawe apa sik digawe? Tangan. Apa tangan buah. Anu cekel anune apa? Jare Wan, anune cekel. Anune apa sing nyoteng? Manuk Goblok. Ayo cekel. Baterai. Dang, nek aku ora marem aku ya cekel.
Tekel siji, loro, apa pakmu sing tak? Jare calon mantu kok ya enak. Lagune sing nyoteng kowe ngerti ora sing nyoteng. Alah. Tangane kriting ya. Kangene ngati lagi. Hah? Bojo loro. Bojo loro siji iki. Asam tenan bojo kira sida. Nah. Iki anu ki Pakku ndek ben iki, Dik. Iya. Lagi dhisik nang Bak Keramat ya ketemu iki nang ngendi-ngendi ketemu iki. Ane kok ya demok-demok ngene iki lho. Alah ya. Ayo lagune kijing miring sik, wis kijing miring. Yo kijing miring. Kijing miring. Ayo. Ledeke selak anu. Sular, Pak. Ledeke penak. Anu sular gagel Mas sular. Bar ledeke elek kok, ledeke elek. Tekel. Lah. Meneh Pakmu sing tak kene apa kowe? Yo, nyoteng sing tenan kok bab kirim rono. Dak kijing miring piye gobloke ya go. Yo. Sular gak? Patri. Siap. Sular gak gelem kok sular. Jilu ro. Matur nuwun. Ledeke elek, Bar. Matur nuwun. Lah ladek iki wong semono gobloke ya go kowe. Mudang anak. Oh, ngudang anak. Nang tenan. Mudang. Non. Ora deng tu. Yo, Jangan lali. Pak kowe mani ayo. Suwo. Ya, ganti deh. Eloke kaya ngono urusan angkat gol. Tenong tulung tong long nono tong. Potongnya rasa babi. Gol, kowe nangkap Dewi Kobak Keramat ki ora rugi. Alah, rugi. Ora rugi. Wis di bojo ora, Nduk? Rondo wis di bojo ro. Pun sayang. Wes kangen ning ati. Yo. Alah, rasito. Yo, kangen ning ati. Tayub separo seragenan. Iki sido lho, Les. Lho wis no. Kupingmu rungokno ora? Yo. Sing ngantek memet kae. Yo, kangen ning ati separo seragenan, Tayub separo seragenan. Yo.
Ayo masuk. Hiburannya apa iki? Sehat-sehat selalu nggih. Alah, yo kaya ngono to. Jaga lok luput iki anak. Tresno ati pawikan bondo donya kuwi kudu ukuran nanging batin turalila galang karo diwenehi wong liya ayo mbak lencer kene mbak
Wong ayu lancir kuning sing gawe atiku mutane ayo guyu ketok suwe gawe rindu ning ati rasane Lencir kuning iki ngene iki. Aku sing digoleki sing lemu-lemu kok. Ayo. Linawitan bisa saya suwe Pasirot. Wi. Enten catetane. Nanti bong. Pipis nalikane kowe ninggal ke aku lepes mili rasane pengen mangan rasane koyo ratoyan pengen ngombe rasane
lagi nalikane kowe ninggalke aku rebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya radoyan pengen ngombe rasane mandeg ning kulu Terima kasih bosku, bagus dhewe. Pokoke kowe wis pirang taun lawase kene ono kene ngenten lirane ngantung-ngantung gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku
Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni trirane ngantung-ngantung gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku ojo enak Sebelum rabu bayan kira. ayu engkalo bari anggun nanda nikah nyati najan sakedepe netra ati lara muga antuk tombo kok grigu to mbak ae santai mawon Lah wirung kenal wong lanang. Iya, urung Gak nih. urung kambon kok ya. Dia perawan tapi pernah kena benda tumpul. Tapi Mbok monggo telaske nganti kegawa ing Ora minggir tabrak sebelas. sliramu ra ono matur sedasun Mbah Semon Matur nuwun madaya pokoke awake dhewe. Anjir, kasih saringan Wisnu Laras. Ingkang dipun paringi bendanipun. Sopo iki? Pak Sogol. Wonten ing Kukun Rejo. Sing gedhe pangapuramu Ani Mas pepujaanku sejantung hatiku sambungku amung wajitalu rupito saremu kelawan garwamu yo remuk ing atiku iki yen banjur ngalingi bocah siji iki ngece karo ratu wega apa tenan si dadi bocah siji tak ngerti apa ya kemati Wisnu Laras. Oke, engko bintang bis. Mendang Gede Pak Sogol dilawan. Oh ya.
panjenenganipun kadang kula sepuh Raka Kungsum.